maring Allah. Nyaman ning ati niku penak lho. Terus mailan ilallah. Atine niku kaya condong ning Gusti Allah, kaya cedhek karo Gusti Allah, karo sing kuwasa iki malah cedhek penak ngono. Lah, kemudian di tengah kenyamanan itu masuklah waktu sholat. Wa hadartu as-shalah. Wa hadartu as-shalah. Mari alhamdulillah. Mulane kula nyuwun tulung pokoke nek Senin karo Kamis aja diundang nggih kula. Kula pengen regani panggenan punika. Senin, Kamis jangan pernah memaksa saya. Ngoten. Bun. Yo jagongan nyeluk wong-wong mancing dodol sarung. Terus kowe iki mas aku yo panggang ngaji, ngene kerja berarti cacah iki. Ngajar. Apa kerjane iki? Nasi goreng iki. Bakul rokok. Reseller. Semua sering mriki. Sing nate kula timbali niku lho. Oh. Dan ibu wingking niku nggo tekan sandinge Mas Ihsan niku. Udung putih lho. Dong. Kono lho. Mripate abang. Oh ora, ya lah iya. Steril kok mak piye to. Kongkon mesti mangkat niki jenenge bedung niki. Kula teko jek ngono wis ora tau alasan niki. Sanan kulon Gus griyane. Nggih, gak ono mik, sanan kulon Blitar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten jenengan? Kula Bu Tuti, Desa Gledhug, Sanan Kulon Blitar, Gus. Desa Gledhug, Sanan Kulon Blitar. Pun dangut Bu Tuti rutinan mriki. Kula awet putu kula 6 SD Sampai ngantos sakmenika tamat SMP. Dereng nate panggih kula. Namung preso kemawon. Jadi mboten nate cethukan. Niki lho, sanan kula niku celak mriki lho, etan mriki lho. 3 tahun ngaji ning kene meh 4 tahun. Ket anak putune kelas 6 SD sampai SMP. Kula sempat break Gus nalika putu kula daftar SMP menika. Lajeng sepeda kula nggih tumut sekolah Gus, dados kula break kalih. Dadi niki lho Pak Haji, asike wong SD iki. Apa eneke ngene iki lho, jan. Nyel tenan. Dadi putune sekolah, montore melok sekolah. Cuma beda kelas. Lah kuwi lho. Ya sekolah kalih wulan Gus. Wah sekolah kalih wulan. Sampun lulus. Alhamdulillah. Nggih memang biasane ngoten niku kadang nggih kala-kala nggih disekolahne napa kala-kala. Terpaksa Gus. Terpaksa. Lah Bu Tuti teng dalem kalih sinten mawon to? Kula kalih putu kalih yatim piatu Gus. Duh, pripun maksudnya niku? Bapak Ibu mboten enten? Bapak Ibu ipun sampun sedos dateng. Loh, Covid to? Mboten kenging jantung. Kali-kali ya? Inggih. Putune jenengan pinten? Sedaya 8 Gus. Sing yatim piatu. Ingkang normal namung setunggal Gus. Normal utuh wong tuane. Inggih. Piro mang? 8. Anak kula 3 ingkang nomor setunggal meninggal dateng Batam, ingkang nomor kalih meninggal kenging jantung Gus. Ya Allah, muga-muga waras lah. Menika kula ngopeni kalih. Lah jenengan nyambut damel napa ta Bu Tuti? Sunggal taun nika mboten nyambut damel amargi kula kenging stroke ringan Gus. Lah terus mak isae napa pengupa jiwane? Nggih wonten kemawon Gus. Sabin, Mboten wonten toko, mboten brik pun mboten nyambut gawe setunggal taun Gus. break. Tapi kan enten yoga sing tasik nggih. Insyaallah tasih setunggal dateng Madura Gus. Oh,
pengusaha. Bengkel ketok magic, Gus. Oh, sip niku. Jos, Bu Tuti. Lan mriki kalih sinten jenengan? Dalam kalau wau dipun Nggih, Pak Haji. akan tutu jam Mengke dijemput. sekawan wau, nggih. Niki titip saking Abah Beki kali Abah Romawan niku. Abah Beki kali Abah Romawan. Abah Beki. Wah. Itu kuwi. Iki enek 2 stroke agi nyawiji. Sedekah Pak Haji. Ketoke resik-resik dosa iki. Ora, tapi ndek wingi enek musolane barang. Dikirimi yo aku. Niki lho Gus, nek musolane. Sir kula ya mangkat ning lara turu. Ya pengen geber jane. Tapi acarane ndik steril lho. Belas ora enek sing mendem. Resik banget. Kok iso lho ge acara kaya ngono. Jan ra enek maksiate. Bek malaikat. Pencabut nyawa. Ora. Kok ben sugar aku. Kusi ngono 17 digenepi 2000. Nah, genepi dari Abah Beki sama Abah Rohmawan. Yang dongakne Abah Rohmawan kali Abah Beki lancar sehat nggih. Nggih. Niku teng lebet sarung enten sedekahe beliau-beliau. Nggih, matur mbah nuwun Mbah Beki. Abah Beki. Sangarno Abah Beki, keren. Pon nyeluk Pak Haji ngono saiki dhewe. Kowe sing pantes kuwi. Ngono pokoke nek wong sukses celuk Abah. Trik lho jenenge trik. Malah ngaku dek. Jenenge trik ganti welasi. Kok cetok pengusaha diceluk Abah. Ning tinggen. Wong kok iso aneh-aneh. Niki kalih rotine Pak Haji Najib, IDM Bakeri, BSI, Mas Zaki. Muten sik, Dul. Enggak benange kuwi lho dimut dilebokne. Wah iki ya kreatif niki, gundul niki Pak Haji. Nek jenengan ngersakne napa-napa nek pas teng griya. Jeneng asli sapa, Dul? Saifuddin. Kacamataan niku kurir. Kurir pusat akune. Dadi jastip ngoten lho. Kerja niki kerja kabeh, adroh kula niku kerja kabeh. Manjing. Ben ikhlas engko nek selawatan. Nggih, kurir. Dadi semisal jenengan pengen mie gacoan ngoten nggih. Niku gundul niki saged. Kediri sak Jawa Timur. Loh, tau ning Malang bareng to, Dul? Ning Malang kowe njikok apa kowe? Ayam alasan. Kene Malang pirang ewu? Bayare. Kene Malang kok 20.000 to. Oh, nggih barengan ngoten Pak Haji. Jadi sesuk nganu kowe jastip karo Pak Haji kon njiko apa ning Thailand ngono. Pakan apa-apa ngono jastip. Ndek wingi lare-lare ngoten niku. Jenengmu apa? Akunmu. Mas Kurir Pusat niki pangestune. Tapi kadang enek cacah yo ngerjai ngono, kadang kaya Yadi ngono. Nggih, matur mbah nuwun. Niki ning Serengat ngono ya tuwite panganan. Engko ora dibayar krana kanca. Beh. Bicarane yo ngono yo guling. PT-ne. Kukut. Nggih Bu Tuti. Matur suwun nggih. Nggih, sami-sami. Niku wau sedekahane Abah Beki kalih Abah Romawan. Kalih nyuwun doanipun Gus. Kula ulang ngajeng tanggal gangsal badhe pasang ring dateng Malang. Napa jenengan? Jantunge? Jantung nggih. Mosok to, Bu. Saestu Saestu Gus ring pinten? setunggal. Nggih, mugi-mugi sehat. Amin. Selamat, Bu. Amin.
maca sholati bil qulub akeh wong lara nyapa ya. Oh. Ya Allah. Nggih pun ngoten mawon Bu Tuti, sehat-sehat jenengan. Amin, amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Dik Tante. Mboten guyon. Daleme pundi? Anu napa? Patean Kendal Sanggerahan. Jawa Tengah. Kendal Sanggerahan Jawa Tengah. Niten apa, Bu? Kula mriki kula mriki napa niki? Mriki. Kula naik anu travel Tiang pinten? yang gangsal supir. Tiang gangsal kali supir. Terus pun sering Kalem pertama kali. pertama kali nggih. Namanya Bu sinten, Pak? Dulmi. Ulmi. Dulmi. Dulmi. Nggih, Dulmi. Lengkapnya sinten lho? Kalem Dulmi sinten? Dulmi tok niku. Wah, Dulmi Fakot. Mboten Dulmi niku tok. Lah nggih Fakot niku tok kuwi. Bu Dulmi Nggih. tok niku. Bu Dulmi Kalem mriki pertama kali langsung keceluk. pertama kali nggih. Alhamdulillah. Nopo kok pengen mriki? Penasaran. Kula badhe tanglet turene jenengan menang dunia. Napa pun ngertos sing menangke napa dereng? Piye iki piye. Terus. Ayo Pak Iksan ngewangi mikir wi cedhek. Wi jamaahmu lho Pak ning kono Pak. Jenengan sekulan akhir tahun tanggal selangkung sinten ya sapa ya sing menangke aku ki ngoten. Kula teng YouTube, kula ngertos. Menangne aku. Menangke niku to, menang Ngapunten ya Gus. Nggih. Tak dijelaske niki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibuke kula niku nek nonton YouTube niku kan enten napa hadiah-hadiah niku lho sing iklan. Terus napa enten berlian napa hadiah puluhan juta niku ngertose temenan Gus. Wow. Nggih. Penipuan. Nggih, niku ora ken mejet. Kula man niku apa Ngapusi. penipuan tapi jan niku pokoknya ajeng tangle jenengan. Penasaran ngono niku. Wow, nggih, mboten salah Bu Dulmi, mboten salah. Leres. Ngeten kula genahne. Dados ngoten-ngoten niku tiang-tiang jahil, tiang-tiang nakal teng sosial media niku lho. Niku senes kula. Nek kula nggih pol gaduk ngedumi sarung ngenten iki. Namungan Mboten teng YouTube niku jenengan kok sapa ya sing menangke aku ki ngoten. siapa yang menangkan Jenengan tiang kalih. Sing setunggal sinten nggih mboten ngertos. Margono niku? Nggih, mengke bakdo ngaji jenengan suwun teng mriku mawon. Tiange niku lho. Nggih niku kemutan kula. Nggih, Margono. Badhe diparingi warung jenengan. Warung es. Teng wingking pondok niku lho warunge nggih. Leres. Tanggale sek tanggal suro. Dah, bener nggih. Tanggal suro tanggal 6. Niku wis. Budrek rano wit kukuti winggo warungmu. Heeh. Nggih tiyang kalih to, nggih nggono niku. Sitoke cilik ngoten to, nganyelne. Nggih niku tiyange wonten. Nggih, Bu Dulmi ngeten mawon pun. Daripada jenengan bingung, niki kula hadiahi sarung. Amin. Kalih roti. IDM Bakeri. Kalih kaos 2 setruk. Benjing jenengan katuran rawuh teng Bendungan Wonorejo. Danu ki yo ngawur wong wedok sepuh dikeki kaos 2 setruk. Iya to iki no. Didikane ubet iki.
Nggih, OBD Mupler. Nggih sangu. Niki enten sangu dolar saking Agi Nyawiji. Obet niki ya. Ini dolar Degan. Wah, oh, terus obet diombeni degan, geneling. Ngono. Waras iya, waras kabeh. Ku mlebu dalem sik. Kalau nyuwun toya damel mantu kula sakit jantung. Wah. Ki mang piye to, Pak, tragedine? Ndro wedhek ya kancane ngene iki. Fenomenane kok ngene ae. Garwa anake jenengan putrane Nggih mantu ring dian. barep 6 Badhe ring, pasang ring. kontrol. Mbok kontrol. Nggih, niku gadah jantung tiang-tiang nggih gadah niki. Pun aja ngeden-ngedeni. Jalan. Nggih, pun sehat. Sehat niki nggih duwe jantung kabeh, lambung nggih gadah niki. Amin amin. Wis mah budrek aku. Teh ndredeg kaya anu. Nggih niku kalih Agi Nyawiji. Pak Obed njenengan disangoni mungkin damel ngecekne jantung niku. Amin. Nggih. Nggih, diplayeri niku mengke mantun. IDM Bakeri wis guyon ngene iki ya. Nyenengne ngene tok ya. Kok jantung kabeh. Pun Bu Dulmi, Nggih, assalamualaikum. mengke mboten usah percaya nggih nek enten video dapat lagi AI niku. Nggih. Pun salam Ji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih sering bersaan teng mriki ngoten, Gus. Istiqomah teng mriku. Nggih. Pun pinten tahun Pak Joko? Cek tasih niku mulutan Gus Kausar niku sekitar 3 tahun. Gus. Suwi no. Nggih. Sing mulutan Gus Kausar teng mriki napa teng mriku? Mriku teng sourcing kon si awale. Berarti piro? 2 Tik- tahun, Me 3 3 tahun. Nggih. Sampai saat niki. Nggih, Gus. Teng griya napa aktivitas jenengan? Tani, Gus. Nandur napa niki? Tebu. Tebu. Nggih. Wah, legi no iki. Legi kuwi regane larang apa ora apa enggak legi. Kaya es batu, payu ora payu apa enggak cair. Lah. Dewi ya. Anu Pak Joko, Nggih. kalih garwane. Nggih kali rencang-rencang sak mobil ngoten, Gus. Nggih. Lah napa jenengan kok demen mriki? Wonorito kan ya adoh to, sak jam ya. Nggih 1 jam lebih Gus sak mobil. Napa niku? Bolo-bolo. Semangat ini. Nggih awale napa niku putra kula nomor setunggal terus teng pondok. Terus istri kula niku nyuwun ngaos teng jenengan pas teng Kampung Coklat niku. Nggih. Terus enten mulutan teng mriki pindah. Terus nganu ketagihan, Gus. Ketagihan ini pripun niku? Lah krana coba-coba kuwi mang. Nggih, niku terus pengen jak mriki terus akhirnya ngejak rencangi sami sak mobil ngoten rutin mriki, Gus. Padahal Wonorito niku adoh lho, Bah. Blitar niku lho. Minta selatan Selatan. sak lere pantai Tambak, Gus. Lah itu kok omah subuh. Nggih jam setengah kali, jam kali ngoten, Gus. Demen ngoten. Nggih, Gus. Ayem. Pasti, Gus. Wek kuwi ya jenenge Ubed. Ayem. Wis mek niku tok. Nggih, Gus. Nek rarene ngono kaya nek sing kurang. Nggih, enten sing kirang ngoten, Gus. Nggih. Ya Allah, mek ngono tok jawane budrek aku, Mbok. Kali lari-lari kenal. Nggih. Lek kula kenal lek lare mboten kenal kali kula. Nggih. Masukaning jenengan untuk Sabili Tobah napa saran-sarane? Nggih napa nggih Gus pun saya sedanten ngoten, Gus. Sae Nggih, Gus. penak ngono kuwi. Ya nggih to. Nyaman to iki menan. Nggih. Kon nyapa iki berarti penake? Pancasila wis hafal kabeh. Push up mawon nggih. Pak Joko, nggih pun Pak Joko. Nggih, matur suwun Gus. Wassalamualaikum Iki warahmatullahi bangsa wabarakatuh. sarung Nggih, suwun Gus. kalih roti.
Kalih sangoni nggih. Niki age mosok aja age nyawiji neh. Pak Haji Najib. Dari Pak Haji Najib. Nggih, matur suwun Haji Ngadip. Nggih. Niki. Oh. Oh iya age nyawiji to. Sik engko neh age nyawiji. Saya berasal dari Batam. Namanya Namanya Imam Arifin. Imam Arifin. Tapi istri di Garum, Pak. berarti Istri sekarang di Garum, rumahnya Tawangrejo, Garum. Ya. Sekarang rumahnya Garum Garum. Tawangrejo ya. Sudah berapa tahun di Garum? Karena saya pulang, istri ada hajatan nikah. Anak yang kedua ada hajatan nikah. Nikahnya di mana? Nikahnya di Garum. Ya, terus jenengan hidup di Garum apa di Batam? Saya mau pulang ke Batam lagi karena sudah nikah hajatan udah selesai. Tanggal 11 insya Allah saya balik ke Batam lagi. Kerja apa? Saya panggilan, pria panggilan Gus. Piye wi apa wi? Panggilan pijat, bekam, dan refleksi sambil bersih-bersih masjid. Di Batam sana. Ya, saya kenal sama Bapak Haji Hakim, Lukman Hakim yang dari situ dari mana itu? Dari Jakarta. bukan, masih saudara Gus Idam, masih Iya, saudara. Jakarta. Pak Lekku toh. Oh iya, Pak. Domong iya. Dumateng Bapak Haji Hakim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dumateng Bapak Lukman Hakim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dumateng Bapak Lukman Rifai yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dumateng Bapak Rois dan Ustadz Falah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf saya lagi di Blitar ini. Sama-sama. Dredeg kayak kancane. Terus jenengan iki wau ngacung pengen matur napa kalih kula? Kula Pak Imam. badhe matur niku Gus. Kula pernah jatuh dari 2 lantai. Kepala dulu. Sebelum sebelum nyapu masjid saya jatuh 2 lantai kan. Lah nggih, niku waktu jatuh itu kepala dulu. Kepala belakang. Loh, tenan toh. Setelah itu saya tidak sadar 9 hari. Saya punya niat kapan-kapan saya mau ke tempat Gus Idam kalau udah sembuh gitu. Wah, jadi sebelum jatuh sudah kenal saya. Belum kenal, tapi saya dari YouTube itu udah lama. Berarti kenal Gus Idam itu setelah jatuh. Iya, setelah jatuh. Saya punya niat Nek loroku iki mari, ceblok kok lantai 3. lantai 2. 2, berarti semene niki. Punya niat kalau sembuh mau datang ke tempat Gus Idam. Yang luka apa saja Pak Imam? Kepala belakang. Cuma otak belakang aja. Otak cumai. Belakang. Iya. Nggak sadar 9 hari Gus. Nggak sadar. Sama Allah ditidurkan 9 hari ya. Ditidurkan Cangkem 9 iki lho no. Jerene margana penak Gus ora nyapo-nyapo jerene. Jeruk kecut rai nak rasane. Wong lemu sujud disogok bokonge. Akhire double silite. Ora lho, nyapo. Kok teko apa emang? Kok iso nyujud nyogok bokong barang iki? Nyapo ngono lho. Iki piye ngono lho. Gimana Gus? Ini ada yang lebih asik lagi Gus. Ya wis hiburan kopiahe NU, lagu NU sing apal napa jenengan? Mboten hafal. Di NU dados napa? Banser? Banser sing mboten kantuk bayaran. Nggih khidmah kok.
Nggih, muga-muga barokah, Gus. Pertama kali Pak Jaswadi ke sini. Nggih. Pertama kali. Nggih. Nek kadose kula teng mriki niku kok nggih adem mbek sawak mlebet. Adem. Nggih. Nek pantun kaya Pak Imam niku saged napa mboten jenengan? Saestu Gus. Demel pantun kados Pak Imam wau saged. Pantun. Mboten saged. Wong mboten nate ngoten-ngoten niku. Wong kula. nggih. Nggih. Selawatan saged. Mboten saged ta. Mboten selawatan tapi wong mboten saged to, Gus. Oh, Kula nggih, niku mboten apa. selawatan terus dugi pundi-pundi. Tapi sehat awake badane. Nggih. Saestu wong kula nek kisah selawatan niku 30 kilo, Pak. 50 kilo kula. Nggih istimewa. Nggih. Niki dihadiahi saking bolo-bolo roti IDM Bakeri kalih. Nggih, Sarung. matur nuwun. Muga-muga barokah. Gusti Amin. Jam seger kewarasan. Mugi-mugi kantos niki dados ingkang sae walih. Mugi-mugi. nggih. Amin. Bangun nek. Iluh cik tas diusap. Nggih, nggih, siap. Nggih, nggih. Muga-muga barokah. Mugi-mugi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat, Pak. Nggih, matur nuwun. Nggih, sangoni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siati, Ibu Siati. Bu Siati, Nggih. jenengan ngadeket wau mboten kesel? Lah nembe kula. Lah jenengan ningali napa? Maksudnya demen ngoten. Nek linggo mboten ketok. Lah kula ningali tiyang wau nggih. Oh, penasaran kalih wau. Nggih. Bu Yati, rombongane buka Jidamini. Nggih. Nitih bis. Nggih. Pinten bis? Kalih. Ya Allah, ditraktir buka Jidamini. Nggih. Sultan tenan ya. Buka Jidamini. Saya buka Jidamini niku. Nggih, Apian. alhamdulillah sae, Pak. Daleme celak jenengan. Tebih. Tebih. Jenengan Nggih. pantun saged pantun. Dalem, Pak. Parian saged parian. Mboten saged kula. Solawatan. Nggih mboten saged. Apa? Nek Pancasila mosok. Anu garwane tasik. Dalem, Pak. Garwane tasik. Mboten. Teng griya kalih sinten? Niki kan Makrus. Heh? Tengyo kalih yogane, Pak. Makrub. Nggih. Kalih yogane. Iku lho Mbak Nia anu kordene dibuka nih kok kordene. Jangan buka nih kok korden. Korden yang sana itu loh. Lah. Dalam ning omah kalih Pak Makrub. Kalih yogane, Pak. Tapi kedak kalih Makrus. Nggih. Oh Makrus. Nggih. Nggih. Lah jenengan teng griya kegiatane napa? Tani, Pak. Nanem napa niki? Pinane jagung. Jagung. Nggih. Nggih. Kok nek payu didol ning buka Jidamini. Makrus. Oh Makrub. Nggih. Iki nyapa to Mbok iki majinane. Wah Makrub iki jenengan. Wah Makrus niku bakule Budamini. Nggih. Oh nggih paham. Nggih. Nggih. Jenengan pun ping pinten mriki? Penting. Ngadile gede jam ini ping kalih. Oh dijak buka Jidamini ping kalih. Nggih. Oh nggih. Remen mriki. Ya remen to, Pak. Sing disenengi napa, Dik? Bu, Ada. sing disenengi napa? Nggih ngajine. Ngajine pripun? Lah nggih ngoten niku. Iki mang Senin apa to, Pak? Tapi jenengan sehat nggih? Sehat, Pak. Alhamdulillah. Benjing pengen mriki malih napa mboten? Dalem. Benjing pengen mriki malih napa mboten? Nggih, nggih to. Pun dahar, Nggih kalih bukadi. umure pinten?
Dalam Umur. 7 sekawan. Oh. Dalam diskonnya sakeh, Bah. Iki yo megel iki apa Romawan iki ya. Diskonnya wis akeh jarene. Alhamdulillah, Bah. Pak Guru Anang. Pak Guru Anang. Niki kali Pak Guru Anang. Juragan motor listrik. Jenengan disangoni purun. Nggih, purun, Pak, purun. Damel napa artone? Nggih. Beh. Heeh. Nempur. Wis nyono. Jenengan Tepang Margono. Dalam, Pak. Tepang Margono. Dereng. Kula betani Margono purun. Tuwek udah, Pak. Iya to bet iki bet. Budrek aku. Selasa Kliwon nih paling. Wah Senin Legi. Nggih pun ngoten nggih Bu. Nggih. Pun. Suwun, Pak. Sami-sami Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye to Bah iki? Teng Ngancar, Pak. Wong nggih. Bu, Nggih, selawatan saged. Bapak NU. Bapakku NU nggih, nggo ditabi hadro. Loh, jenengan mawon, Bu. Bu. Wah, iki mlawu aku santai. Nggih. Bapake mlaku ya sowan, tedha, medal, dul. ST jan wong enjoy kabeh. Jan ra kena didebat. Bu, Nggih. selawatan dang Bapak NU. Ampun senden. Bapakku NU, ibu muslimat, kang masku angsor, Mbak Yu Fatayat, melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat, melu NU pancen nikmat, Ngalor ngidul gawa berkat. Salatullah, salamullah, ala toha rasulillah, salatullah, salamullah, ala yasin habibillah, salatullah, salamullah, ala yasin Habibillah. Nggih, mlebune kesuwen iki Mang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Jenengan teng dalem kegiatane napa to, Bu? Rumah tangga, Pak. Layak. Nggih. Putrane pinten? Setunggal. Derek. Nggih. Nggih. Teng mriki demen. Nggih. Nggih pun mboten usah wangsul. Nggih. Bu, Nggih. diparingi sarung purun. Purun. Nggih, pinten? Setunggal mawon. Beh wong nriman tenan kok. Roti purun. Nggih. Pinten? Manut mawon. Barang roti manut. Jenis seneng maem kok. Nggih pun. Mosok sing disuguni Abah Romawan diwene lho, Bah. Mboten ono, Bah. Timbil engko ae dhewe. Ikhlas lho, Bah. Kadung disuguni diwene kono. Piye danu iki ora cetha iki. Nggih, pun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngancar kono. Ngriyane Pak Paduka. Terus tanggal 10 pengajian umum dan hol Al-Maghfurlah Kiai Haji Muhammad Yahdi Matlab. Niki teng lapangan Mojogeneng, Jatirejo, Mojokerto.
malam Kamis, malam Jumat rutinan teng mriki. Karo golek wong lucu-lucu ngono. Heeh.